lan kanca-kanca. Aku bakal nyeritakake kegiatanku nalika pre sekolah. Outbound ing Sobon Desa. Dina iki dina Minggu. Aku lan kanca-kanca saka klub sepatu roda Black Hawk arep ana kegiatan outbound ing Sobon Desa. Dina Minggu aku kudu tangi luwih gesik tinimbang biasane. Amarga aku kudu nyiapake perlengkapan outbound kayata kelambi-kelambi kanggo ganti, banyu ngombe, lan perlengkapan mandi. Dina Minggu esok aku tangi jam 4:30. Banjur sholat subuh. Sakwise sholat aku mulai nyiapake perlengkapan outbound kanthi semangat. Klambi ganti tak lipet rapi, banjur tak lebokke tas. Botol ngombeku tak isi kanthi kebak. Lan peralatan mandi tak toto rapi ana ing tas plastik. Sakwise rampung anggonku tata-tata, aku banjur sarapan. Ibuku mulai manasake mobil lan ngecek indikator mesin. Ora lali ibuku uga ngecek ban mobil. Sakwise sarapan, aku noto perlengkapan outbound ing bagasi mobil. Jam 6 esok aku budal saka omah menyang Sobon Desa. Tekan kono kurang luwih jam 7. Nalika tekan Sobon Desa, aku ketemu karo kanca-kanca lan pelatihku. Acara outbound diwiwiti kanthi ndonga bareng-bareng lan diterusake pengarahan acara saka panitia outbound. Peserta outbound dibagi dadi beberapa regu. Aku mlebu regu ganjil kuning. Kabeh regu duweni pemimpin regu lan anggota regu. Pemimpin reguku jenenge Mbak Aca. Acara pertama outbound yaiku game Flying Bird. Dadi regune sapa sing ora tiba nyakeli guling sing ditaleni. Regu kuwi sing menang. Alhamdulillah reguku menang. Sawise game Flying Bird outbound diterusake game voli air. Game voli air iki padha karo dolanan voli biasane, nanging karo nglangi ing kolam. Reguku menang meneh. Sawise game voli air outbound diterusake game lari estafet. Iki game sing tak senengi. Mlayu saka garis start karo nyekel kon pas tekan ing garis finish. Kon sing tak cekel tak wenehke kanca sak regu, banjur kancaku mlayu cepet nuju garis finish kanthi nyekel kon. Di bulan baleni saokehe peserta regu. Alhamdulillah reguku menang meneh. Esih ana akeh game-game liyane. Sakwise acara game rampung, aku lan kanca-kancaku kabeh padha nglangi ana ing kolam renang. Sawise marem anggonku nglangi, banjur adus resik nganggo sabun mandi lan sampo. Acara diterusake mangan bareng kanca-kanca nganggo ayam goreng lan sup sayur. Acara outbound rampung, terus aku pamitan balik omah. Tekan omah kurang luwih jam 4 sore. Aku banjur ngaso karo nonton TV. Sakwise krasa ngantuk, aku nyikat untu lan ngresiki rai terus turu. Kuwi ceritaku nalika prainan wingi. Matur nuwun.